sikatawa tatan krasa wah biyung nganyar-nganyari piye to nduk lagi metu langsung bawa sinom ayo ora apa-apa to nggo tamba sumuk iya tamba sumuh Moyo jenenge latihan lagi pisan poso kae terus ketabrak bakdo terus langsung menyang ngono wae. Lah iya. Rada lali sithik mbok ora dadi boyo pengapa ya, Nduk? Iya. Ya sesuk dibaleni meneh nek eneng. Ha iya. Iki mau mbok aja diawaki dhewe. Apa? Bawane sinom kuwi mau. Aku mung murawakani kok nok ben dibacutake karo wiraswara salah siji. Oh ngono. Wah, wiraswarane ora kaya bengi iki. Ha iya. Saking akeh ya. Wah, wiraswara nek 5 ya. Ha iya ta. Wiraswara 5 sindene 6 mongko sih ditambah penyanyi siji. Lah iya. Iki tanggapane pira? Ora tanggapan wong sambatan kok. Oh, ngono. Malah sambatan iki ngungkuli ro tanggapan. Oh, ngono. Heeh. Sekirane krungu ngono ki langsung mak biyuk. Iya. Ayo ki dibacutke sing tak kelangan ngeng. Ayo. Sing kepareng mbacutake kula suwun berkah. Pak D Temu Raharjo. Ya. Wah, Pak D Temu. Heeh. Waduh jan suwe ra petuk. Lah ya wong bodo ya ora ngulon kowe kuwi. Lah ya kuwi. Bodo dikruyuk ponakan kok nok. Oh ngono heeh. Rasa nyang ndi-ndi anggere kira-kira metu ngono kuwi. Mau kemana Om? Aku ikut. Aduh wis. Lah iya ora apa-apa ya. Monggo Pak D dipun lajengaken bawa sinom glopaglape ya. Kawe tunaning sami kepengen gol Yanggo tan ana ing kang madani iki mengko ketoke ana bintang tamune, Nduk. Sapa? Ya sing kira-kira seragam iki dhewe ya kuwi bintang tamune. Oh, ngono. Heeh. Wah, sing rupane kaya sapa? Ngakune kaya Kamajaya ning asline Kama salah. Ha iya. Duh jan, wayang gurung wiwit kok wis mangane masyaallah. Tenan Nduk, tadahe akeh. Lah iya, ora apa-apa wis. Ning ya kuwi anggere usung-usung, wah tenan, nyenengke. Iya. Gayor siji dhewe kuwi diusung dhewe lho mangsamu kuwi. Wah, golek Triwikrama, wah. Lah ya mula ora aneh wong entekke sarimi 7 mangkok dadi. Lah iya. Monggo pelajengaken. Lamun mangkono yekti antuk sikune yang aku
Iki kok limbukan risik banget. Pancen tak risike kok. Oh ngono, heeh. Lakone iki nek di lakoke ngono ki jane gur apa ora dawa. Oh ngono. Rembugane apa anakne? Tes-tes ngono ora kok mulek kaya entut. Sing dirungokke ora genah. Lah iya. Sing kira-kira rembugane tes iki intine iki ndang mangkat ndang limbukan. Udang budalan, gagalan gara-gara cakilan penutup bayaran. Waduh. Mayar men. Ah iya. Ngopo ge kau njanggu wae ora. Bangkit ayoso jagat nitaken kungtu mati. Awas tampani kendang lancaran. Ya. Sapa ala ing kono wayune sirna. Yo. Glopak lape kacae kepengen meneh eloke Ulane kepengen aku eloke Manake kepengen lagi eloke Kodoke kepengen nyambung eloke elok tamanela iki kakung glopak lape gajah pepes plalene putri Eloke si ula aber upase si manuk putun swiwine Eloke kodok bedah wah kaya jaraken lagu lawas suwe ra tau diungelake mula ya do grayah-grayah pancen nderek dalange sawit iki pokoke lagu lawas iki didudah oh nyatane ya kepenak dirungokake ha iya mula kabeh kadang iki do kritik wah dalange kok alus men ya ben alus ya ben nek mung dadar tunggale akeh cek le ngopo kaya mayang kaya barang colongan ae lah iya mula sing digoleki iki rasa ora rasa lho ngono rasa iya oh iya mulane kuwi ya ayo iki dibacutke sik bawane Putri Genti ya rong ramban ya didum wong pancen kancane iki akeh ya monggo ingkang Putri salah setunggal nyuwun berkahipun anggere ngono iki do iren ngono ya anggere didumuk sapa wis kowe wae aku ora hafal aku kok hafale tambal ban waduh lah iya jedar wah sing anu tekane rada randat sapa asmane saking piye to ki asmane Mbak Arum ya saka Ceper waduh jan suwe rajamu ya Derek latihan Mas Andri. inggih sami-sami kula nggih nderek latihan iki waduh jan
Duh. Nganti ora kumanan nggon wis malah penak lungguhe ngono kuwi ora gringgingen dadi. Ngeten malah sekeco Lah kok, nggih. Mas. Monggo pun aturaken bawa sinomipun. Ya. Waduh jan swantene ora luntur Mbak Arum. Ya. Pangestunipun. Wiwit jaman aku isih cilik nek kelingan lho. Heeh. Jaman tahun 2013 nek ora kleru. Nggih. Pun nate nyindani kula to lan. Sampun. Wonten sawit riyen to. Ah, lah nggih kalih Swargi iki waluya gendon. Oh nggih. Ah, nggih. Kalau semanten panjenengan tasih alit. Wah nggih tasih umbelen iki. Wah, jantenan. Saniki Nanti- sampun merongkol sakmono. Lah iya nganti adus paribasane didusi. Aduh. Ya ora ngono. Ah nggih. Aduh. Sakniki kok wis wani gandeng sinden. Sapa? Panjenengan ki wis Sin- terkenal lho. Sinten sinden? Lah niki nyonyae nak niki. Sing ndi? Lho. Lah tek iso kaya ngono. Kabar ingkang kula tampi menika budalangnya Lah iya ingkang to. rikmanipun abrit menika. Lah ya kuwi mergo neyeng dadi iki ora. Kok terus sedoso terus lho. Lah ya ngono to. Lagi ngene terus ya dipethoki terus Nah, macok-macoke ngono. ya mboten masokke. Yang namanya media sosial itu memang cepet Lah banget. cepet kok, banget. Mas. Saya nek aku nek gandeng karo kae. Sinten? Niku lho. Niki, Sing Ibu kidul Yati, dhewe Ibu nomor Rat- loro, Mbak Wida. Mbak Wida. Ah, aku saya ku nek viral saya viral. Oke. Wah, duh jan kae lho sing taune nembang lagu manis. Wah. Neng mboten masalah wong sesama jomblo nika bebas saja. Lah nggih, lah iki mulane niku. Nek iso malah tak rabi loro-lorone ra apa-apa malah. Elah. Serakah. Wah, lah engko terus Budi ngono terusane. Lah iya. Ora muni piye to, Pi? Wo, ada koyo adate ngono kok wedi iki ngopo. Wah, sing los ngono lho. Ketua yoga kok nggih sakniki Mas Budi. Nggih nopo, pari Kepala keset. yoga. Ora pari keset ning pari keset. Pak Lurahe Dewa Ruci ya kuwi. Wah iya to, guys. Wis dipecat tok lha ya. Ampun ta. Wis dipecat. Monggo Mbak Pula jengaken. Bengi iki uga diberkahi karo dulur WMC no. Oh ngono. Saka Klaten. WMC kuwi Wayang Mania Community. Ya. Matur sembah nuwun sampun dipun berkahi ya dipun tenggani. Heeh. Nonton Aleng Ujur awake dhewe ya ya. Ya sapa ngerti wong nek menawa ditresnani diaturi lah ya sapa ngerti ayah kaya apik-apik. Oh ayah matur sembah nuwun dipun berkahi. Monggo Mbak. Ning ingkang kula Pripun? suwun niku lho Mas. Napa?
Jadi panjenengan menika tak suwun tetep bertahan dengan ciri khas jenengan karena Anu alus. sekarang kan Klasik, oh, nggih. dalang muda Nggih. ingkang ngugemi garap klasik kan Lah, nggih. mboten kathah. Nggih. Dan kula suwun jenengan ampun goyah. Mboten ora bakal Nggih, goyah wis oh, pokoke. enggak. Aja mbok nek digodho wong nita mbuh nek gocah apa ora rambut deng. Oh, manut Pake. Nggih to, wah tetep manut Pak Nggih. E. Padahal Pake garapane kontemporer Wah, nek tenang. mayang. Saben apa adegan mesti gendeng wis, mesti ora kaya ditek ngene iki ora. Dadi Nggih. sak ungele iki dadi wis dadi. Mula Nggih, iki tak nggih. apa tak tek anggere aku mayang mesti tak tek ngene iki. Mboten Supayane apa? napa-napa. Ben kompak. Nggih, leres. Nggih, nggih. Nat wong kadang dingitek ngene iki adange urung karuan iso kompak dadi oh lah iya. Terus gerayah-gerayahmu piye? Lah iya. Ora harus ndak marah. Lamun mangkono yakti antok siku ning iwang agung. Nembe prapteng diwasan dudu wowe sumbang sih. Tumraping. Ayo. Tumraping sarawungan. Duh. Nek jenengan apa dibanyuli ngono iki mungkin ora mungkin goyah. Mboten, kula pendirian saya kuat kok. Lah iya beda nek sing apa bes KP. Niki, Beda wah. lah niku wis. Niki. Mbok dikai sithik ngono iki goyah wis pikirane anggar saya nek panganan metu waduh aku kuman ora. Kula ki nek nyawang piyambakipun menika Lah nggih. ora gumun karo piyayine ora. Lah nggih. Ora gumun karo kagunane ora. Lah napa gumun? Sing tak gumuni iki kuwi blangkon kuwi ukuran pira ngono lho. 87. 87 ya Allah. Lah ya wijane sirah po ceting. Lah Abot iya. dhuwur ngono ki engko nek mlaku piye? Lah iya. Kayak upin-ipin kan lho Wis Mas. apik lah ya. Wis apik. Apik iki. Iya. Mau dadi wewang tenggel ya. Wijane sirahe diketokno nggo gantungan kunci ya lah dadi. Nggih, diganti sirah apa ngono lah Mas. Ganti sirah kirek wah malah saya nemen. Bangkit ayoso jagat nita kan sagung tu mati. Sapa Allah ing kono wahyune sirna. Pas. Kor. Iya. Klopak klape kacae kapengen meneh eloke Mulane kapengen eloke kapengen lali. eloke Padhae
ngelak taman Assalamualaikum.